Sikropolo kang tumengal perang campo. Perang campo samyo matali. Lernate dwileteng koto. Dan nyangkung manguncang nitim benjang sangat cimicil. Latinyo ngedali wuwus. Ong Ong ah perkencang waru doyong pak pong buk bolong kali jode sapa sing gawe lha nuwun sewu di paduka nganti para wadya bala durandara tumedhak wonten ing Madyapata menika mboten pangling wonten tampel wates padukuan pring apus papan pernahipun Bagong. Menika mangku surasa ngados pundi keparang ing kraka ing sithik pangdal-dal Cemadhong Dawuh di. Bu kula nadyan kula pun penyarikan Cemadhong Dawuh bu kula kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadhong Dawuh. Bu kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadhong Dawuh. Nggih bu kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadhong Dawuh. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika putra. Ah inggih wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan. Tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapata. Ah lajeng rupanipun Kakang Semar jebul mboten kanyana-nyana tedhaipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing mringabus krana wonten pamutaipun Panakawan Bagong. Pamutaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten sarat-sarananipun. Sarat-sarananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan pelelem pertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken pelelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala kinarya dhaharaning para Jawata Kakang. Kagiyat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumuntun tumuli kula damar srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar leripun kados pundi dikeparing kula Cemadhong Dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang, Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumuntun kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong plemerta tangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Ah, dalem perkencang warudaya. Ngaten to di kasinggihan mekaten. Mangga rumiyin. Lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu janjanipun perkawisipun menapa tadi Kakang Trodo wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwar ing panembah tegesipun kados pundi ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata ingkang kedah dipun sembah menika Bathara Guru sanesipun mboten kenging dipun sembah Kakang. Mila penganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat Kakang Narada. Ah, dalem mangriyin. Kedahipun panjenengan menika emut nuwun sewu lho Di ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati dewa menika janjanipun pun ugi titah namung nuwun sewu gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti tumuli dewa menika dipun paringi gesang ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan sumados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Mila menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu.
Nah, panjenengan tuwun dawuh kalian pun Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru. Wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Tinimbanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika menika lepat di. Kula badhe nglajengaken atur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya. Tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dateng kula Kakang Trata. Ah mestine, mestine. Ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagong menika sami pirsa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badrana ya. Lah iso ora jeneng Mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe Mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempakaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sak mangke kula aturi nyekel dateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun. Krana kula putanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Trata. Ah, perkencau anudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lelampahanipun boten sae lho Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontranipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan to kendhita oyot mimang kadang dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti Allah menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon sak mangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mula ingkang sae menika monggo Adi Pramesti Bathara Guru badhe nindakaken pakrawis menika nyepeng dhateng ponakawan langkung-langkung dhateng Semar. Kula nuwun sewu lho Di, mboten ateges kula badal dawuh. Ning kula mboten ajeng melu-melu perkawis menika. Monggo tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nrata ora melu-melu, nrata ora melu garap. Menawi wonten menapa menapanipun kula samangaken kula tring nyangga piyambak kula tring ngraosaken piyambak. Mekaten Kakang Trata. Nggih. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke Kakang Trata badhe menapa? Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tumuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trata wonten mriki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru atresipun Kakang Trata wonten mriki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trata sak mangke namung kantun nampi matengipun kemawon. Ha nggih, nggih. Ha ha wis. Penyarikan Nendra Brahma Yama Dipati manuta karo Iwang Pilun Bathara Guru. Cekelo ponakawan nek arep do mlebu rumah sak sakit katana. Warung masamu ponokan ki gampang dicekelno piye. Ati-ati ya Le, Nger, Cak Bagus. Nadyan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru. Menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya, Nger. Nyarian kula wonten dawuh pulun Indra wonten timbalan Rama Brahma iki wonten timbalan pukulun Yama Dipati sak kataing para Durandara diketapake mergo ulun percaya anak-anake Semar uga ora bakal gampang dicekel nanging sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar luwih-luwih iso ngrangkit Semar Badranaya bakal nampa bebungah ingkang sak murwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ing putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ing putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor cara lintang tumulya mangkat dina iki. Nonon ngestaken dawuh. Nyuwun pamit bidal dinten menika. Nonon ngestaken nyuwun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pangitu saged oh kasembadan panjangkanipun paduka Wang Adi Pukulun. Yeah.
kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto wisanggeni maya Wisnu Pratinto kok rantak-rantak dewane pirang-pirang mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong mesake bocahe dhewe kekarepan kok malah gudane kaya ngene gedene ayo ning upama Bagong mau rawani karo wong pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene lah iya wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur ngene kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki. Kok malah do grenengan. Nek niat ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Rasane dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le, rasane dadak gemremeng. Tak menyang metuke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong nata ipati lho, Gong. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kean utang e, Tru. Wis menyang ngono lho. Ya rek ya. Ya. Ning kowe aja meneng wae, Gong, dibantu ya. Wong telu maju bareng ora usah dadak kok kean gunem tanpa guna. Ya. Mangyat kurdo seroma bangga wakut kati nyoma wukyat hiro wang hong kok iso urut ya Tru? Ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho, aku kok ora padha. Mongko cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti ra, Gong? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis ento mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untuk dengkulmu nyawa. Nek niat diniati, Gong. Siap, besok surawat diru sapa-sapa aku. Kulo ngatur bekti kulo kunjuk pukulun. Nolo garing tak tompo pengis teku tak manono. Pukulun Bathara Penyarian. Wah, Pak Jarik. Udu. Bathara Penyarian. Ya koncone Pak Jarik. Ya iya, wis. Bekti kulo pukulun. Ya Petro tak tompo. Pukulun bekti kulo. Ya, Bagong tak tompo. Pukulun Bathara Indra, ngaturan bekti kulo kunjuk. Ya, garing tak tompo. Pulun Bathara Indra kula aturaken bekti kula kunjuk. Ya Pitru tak tampa. Indra sapa, Tru? Indra Dewa. Engko dono kasino Indra udu. Ora film ora. Pulun Bathara Indra kula aturaken bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula. Ya garing tak tampa. Waduh, serem e suarane. Ya garing tak tampa. Untal cengelmu. Medeni Indra wis tenang wae santai. Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya, Pak Petro tak tampa.
Rama Dipati, bukti kula konjo. Yo, Bagong tak tampa. Waduh. Nganggo ngono barang Indra, kaya seger ndelok aku. Aku iki culuk lambi katokan training ngono kok. Mulane yo seger awakmu kimplah-kimplah. Ono dicokot iki diaginge iso mak krewel ngono. Mbok ora medani. Wong arep perang kok malah dijeg-jegi. Nala garing wonten dawuh Bu Kulun. Tekan kono-kono ning maman kene didhawuhi Wang Pikulun Jatimurti yo Wang Pikulun Bathara Guru. Wigatosipun aku kinen ngrangket karo kowe. Lho, sebabipun menapa? Mergo kowe wani karo Wang Pikulun Bathara Guru. Kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dalamaning Wang Pikulun Bathara Guru. Wane perkara niku beda perkara. Semar niku bapak kula. Ning nganti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dalamaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon. Upama Semar gelem, anak-anake sing ora gelem. Ngoten. Tur niki kok mulut ajangi jembar. Kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni. Rawi-rawi antas malang-malang tak putung. Sapa ngganggu bapak? Nyawane garing tak ikhlasake. Loh, kowe wani karo dewa? Asing tak wedeni apamu? Ming dewa iki kok diwedeni. Ya terus. Aku karo tukang nagih utang ora wedi kok. Ming dewa diwedeni. Oh, siap, Gong, siap kae. Opo petruk bareng ngombelani karo bapakne? Lho anake, Mas. Mun saya pukulane lho anake bapak. Dadi nek gareng mbelani kula mesti mbelani. Wah, nek ngono Bagong ya mbelani. Ora kok. Mbelani, ndek mbelani. Medeni enak omong untune kok graji, Tru. Ora apa-apa, anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku mbelani. Kowe sapa jenengmu? Yoma Dipati. Yoma Dipati. Yo. Kowe mbelani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Durung rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene marganing patimu Singalina prapting lalis. Loh, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincong sikilmu nolo garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolo garing. Mati dening aku. Pitruk kene margani batimu. Monggo, kula ladosi dulu. Siap lho kok. Radisi itu man. Jatuh batur dong. Nang apa wae. Ayo, ngajuwo. Ayo, Indra. Tandang ono Bathara Indra. Ayo, ora bakal iso ngantem aku.
ya. Wah. Ayo maju ana lekare. Ayo maju Petro. Aisha. Lo, kau ratakan ya. Mas. Ayo, berapa kali sondungo dewa ya? Wedange buta. Iya, spin. Wedang sing endi? Sing tak akeh banget mau lho. Kok tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange buta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya? Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Ora ana aja-aja kok lembu rong jangkah. Piye Gong? Piye? Wis tak andani ngayal to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya ae. Ya mau dipati harus tak jotos raine iki. Tangan kok ya ora tekan e. Oh, menggo dhewe tangane. Lho. Rating ora. Rating nabrak cengelmu kowe. Ya ora nesu takoni ning ngono. Aku mbanyol tok nesoni kowe mbanyol sak karepe dhewe. Role aku e. Oh iya, iya. Wong liya ora entuk nyaingi aku. Oh iya, iya. Kowe meneng wae pokoke biasa wae iki. Iya. Piye, Gong? Takon takon Semar aku. Iya. Mir, ah Mir meneh. Wis ora apak ning Mir, men. Ki kesusu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, dewa iki ora iso diantem. Dewa iki derajate sak dhuwuring menungsa. Dewa iki sembaning menungsa. Mula dheweke ora iso diantem karo menungsa lumrah. Terus piye iki lek perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa iki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tau kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho, kuwi saloka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Mula dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa iki aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Modiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuwatir. Rang. Truk, dodo medun. Jujuk busine wae, truk. Ayo. Amok sura merata, jaya merata imbang yen padha-padha. Kowe arep ngopo kowe? Hm? Kowe arep ngopo kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sadurunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolo garing. Ayo. Aku walesen. Aku walesen. Reng, apa? Nggon busi. Oh siap.
Kono wis entheke larane ra jama-jama. Bres ngono rek, mati dene aku. Ayo wasan, mati ya. Aduh, aduh, aduh. Mocar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning pati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Tekaning pati. Tru. Kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono ya anggere nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-bantre. Mati dereng aku. Aduh, aduh. Waduh. Wah. Ayo Kang, ya. Ayo, walesen aku, piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula wulu. Mati aku edan. Nolo gareng edan. Wah, diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama Wulun. Pecah kula wulu. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bakong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, lantara ngamuk punggung suruh tantoho nirboyo nirwikoro pono kawan gawi wirangking poro diwo cestri sulo ora podo tekaning pati ojo dundang betolo guru lekaning ati. Wajah wesh. Do mlayu-mlayu. Wah, wis. Nek dewane kalah kabeh. Eh cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng kluthuk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel, Doro Indula antem ya kontal. Pak. Bathara Guru gawa drei. Hus. Drei dengkulmu mlocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuwut Bro Guru nggo gaman kae. Namane apa iki, Truk? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bathara Guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Truk. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok ditokke kok suarane. Cengkoke liye dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani methukke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Ambe meneh wong mati. Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloka iki to. Ha iya. Kudu sing mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu Den Bagus sing ngarsa. Iya. Ha iya ya. Kowe do tengok kene. Bagong Petruk gareng tengok kene. Bathara Guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Thank you.
Mari koten prayitna semuriris. Semuriris eka balik titi yoni gondo yoni. Ong Trisunya Purnama sasi. Kakang Ismaya sak menika sampun pantuk pepuntoning dekat menawi Kakang Semar boten purun nyembah kalian kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados diwaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipeto nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar. Apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal babaling nepsu, mubal babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku ming derajating wong cilik ming ponokawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning rak ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng kemaringipun Kakang Semar neng kayangan wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku Gareng karo Petruk neng kayangan men dawuh kabeh dewa-dewa anak-anakmu nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu. Tenan. Gareng melu, nggih, Pak. Petruk melu, nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ora apa-apa, sendika. Sendika, Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe neng omah wae. Engko ndak ora kelakon lehmu bangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Petruk melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe. Wong telu lunga. Heeh. Rampungke kewajibanmu bangun desa, mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Ngopo gong kok jewek-jewek iki? Aku iki arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ayo wis ben. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Den. Ora kesaur utangmu. Wis ben gong wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Lho. Asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah edian. Aku pancen edian. Mau gedeng ora. Kuwi tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Gareng karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhawuhanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun Ala Gareng lan Petruk. Sangarmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Gareng karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Ha. Wis ora bakal piye-piye aku. Nggih, pokoken ngestaken dawane ngestu lho dipetho lho. Iya, ulun petuk. Nek saged mbeta tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekaken minggah dhateng kayangan. Ayo, ayo, ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip ora lare tuku, ora lare utang kok dadak ora ikhlas.
medhot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Reng. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Truk. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah raya. Maksudku tak selamat ke, Truk. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Truk ra ono, Gareng ra ono. Ngono nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Niat langening kalang giwana gelar pandan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang ong ong. Guru. Wis saka jagat budal marang kayuwangen, rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manik Maya wis ora iso dindakake. Nggon munduwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti mentolo arep midono kelawan Semar. Tak ikhlasake aku ora apa-apa. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing pringapus papan pernai anakku Bagong maringno pelempertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lah aku ya ora lila. Ngono. Mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewawogen urip eneng jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungso ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar. Piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik ketingalipun wonten daya ing ngamalik dateng pemanggih kula kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedhing kalian Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadahi tata krama kalian andhri nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawipun Kakang Semar wonten ing kayiwangan boten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manik Maya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kalian Kakang Badranaya. Syukur. Yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manik Maya syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk. Ning bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur. Lah terus apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya.
ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasihat mojo kula piyambak. Destun menapa menawi kula mboten maringaken plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala. Ingkang saknyata kathah tukulipun wonten ing kayiwangan menawi Bagong namung betahaken setunggal plemertangga jiwa lan setunggal Jambudipa Nirmala. Kula kinten mboten ngelongi dhateng menapa menapa ing mapan wonten ing kayiwangan Kakang. Hatiku seneng Manik Maya. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe Manik Maya. Tawar kencang warudayang pak pong syukur di. Menawi jenengan dika tumuli engke dhateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menapa badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten mboten siyos dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karang kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Martapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo. Mila ingkang saking menika Kakang sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi plemertangga jiwa lan Jambudipa Nirmala. Nanging klebet Kakang Semar nola gareng menapa dene Petra ugi badhe kula sugata dedharanipun kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nola gareng dalem, Pak. Petro, pripun, Pak? Arep diparingi plemertangga jiwa karo Jambudipa Nirmala. Wah, ayo iki to, Lur. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing darep plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, awake dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono, Petro, pelem pertama jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aromanis. Wah, legi pertama jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertama jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem anu rapia. Wah, pelem pertama jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi pelem pertama jiwa. Kali pelem wah. Oh, do sipi to reng ora. Ya wis pian mangkel aku wae. Oh, urung tau ngrasake kowe wae. Nah, ingaten badhe kula aturaken Kakang. Iya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani. Tak pangane kanthi lega-legawane ngatiku Manik Maya. Miat langeneng kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Indro ulun jaluk plemertangga jiwa Jambudipa Nirmala ing wis ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongen mrene Indro niki istaken dawuh paduka Hyang Adipu ulun langlang ing riya mangu kong kanduan rimang lelena tanpa kanin
mereka ten prayetno semuanya resiko balik titioni kondoyoni trisonyo purnomo sasi ing meniko kakang sawetawis pelemertonggo jiwulan jambu tidwe ponir molo monggo kulaturi ngerahapi kakang Semar. Eh ya ya matur nuwun. Nolo gareng iki lho wis di manggake karo pamanmu Manik Maya. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Heeh. Jambune ya wah. Melenis-melenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan mbr rasane. Nyenengke. Ha iya. Umur ditokon mak tembel ya, Tru. Ha iya. Aja rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar. Kula caosi kamardikan. Ah, monggo Kakang Semar. Dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Boto laruto saking Gudha Sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri. Rahab ki Lurah Semar Badranaya ki Lurah Nalagaring tuwin Lurah Petro. Sampeyan rahapi. Pasugatan ing ngap caosaken dening Wang Pikulon Manik Maya kelawan Kang Raka Sang Hyang Ismaya. Para dening mangke Lurah Semar mus mangerteni glagat pasemoning Sang Manik Maya marandine kendel kemawon. Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis maringi darubeksi wisa miwah racun ingkang niwasi. Madyaning Plemertangga Jiwulan Jambu Dipa Nirmala. Dupi den dahar dening Panakawan. Sumerbet Kang Panon. Plak kapi dara datane nget purwa duksina. Kagiat kadra kasan Hyang Pikulon Bathara Narada wau. Panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sedayaipun sampun nemut purwa dusina. Nanging sareng Plemertangga Jiwa Jambu dipun oleh dipun dahar dening Semar, Nalagaring lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan mboten eling purwa dusina. Ah, nuwun sewu lho, di nuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kaliyan Kang Raka piyambak. Inggih menika Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang karya jagat dhateng tumindak paduka Adipati Prami Bandhakara menika ingkang badhe nanggal sinten to Widi? Kakang Nrada, menawi niat kula pancen mekaten krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadiwaten kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampan panjangka kula sak mangke sampun mboten wonten titah ingkang mboten purun nyembah tuwin mboten purun tata krama kaliyan pun Manik Maya sayekti lega manah kula dados diwaning para dewa. Ah, panjenengan menika sarak diwaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka budi candala. Ah, menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas su. Bagi saya guru komik.
Nek tak duduk nang gone amarah pun tak kering. Nek kono tukang duit. Mang kene iki Pak kabeh ora nang. Wedhus iki Pak ora nang suarane wedhus. Muwe tuang. Tekon gone bakas timen kang mul pagi. Ah, cuman suwi banget iki kene yo ora nang. Wong nuntun wedhus yo ora nang wedhus iki Pak. Nek dua iki mubengi anu aku. Ulono. Luwung iki kecon tak ubengi mukki. Kecomblong loh. Anu ra neng. Terus tak minggu iki pun tetane maculan anu kula niki. Ora. Yo. Maculan ben iki Jendrawah kayak awak mungkin kulit mungkin kok ireng jadi harap pucat corak itu aku. Ya mana pendel lu ya? Lek orang-orang lah, ayus kayak kabur lah. Merga nih, jarak itu gak jilkemi seorang duwi. Tinggi itu kayak mau pepung dulu ya? Katimi, iya. Katimi itu kajar dulu. Katimi? Katimi barang. Wong ngetas. Kokono atur-atur. Duwe gae. Lah kek mesti wong ki mungkur kek mesti yo mungkur. Nek iki ngulangi golek apa ndak aku apa ngono. Nek tuku timbangane serang ri banter kuwi Pak kan ngono kuwi kan. Saiki ngono. Iya, sing. Karo tuku kotang kok di